Ya, garwane ndian nemu di Butias. Ketok rondo. Wah. Kene garangan wati. Ya Allah. Tapi pun dangu to? Sampun. Oh, ndian tapi nang griya karo sapa? Ya mbak kalau yoga kalah niki. Kegiatannya apa? Jualan. Jualan apa? Seblak. Wah, apik, bagus-bagus, istimewa. Tapi ya gak nganu, gak tahu cedok karo Kang Mas mantan. Mboten nate to, Gus. Cie, marah nih ye. Lah garwane ndian nemu di Butias. Ketok rondo. Wah. Kene garangan wati. Ya Allah. Tapi pun dangu to? Sampun. Oh, ndian tapi nang griya karo sapa? Ya mbak kalau yoga kalah niki. Kegiatane napa? Jualan. Jualan apa? Seblak. Wah, apik, bagus-bagus, istimewa. Tapi ya gak nganu, gak tahu cedok karo Kang Mas mantan. Mboten nate to, Gus. Cie, marah nih ye. Seneng aku njlogi ngene. Tapi masamu ngene yo perih lho, Pak. Wis ora apa-apa. Yen tak dongakne ndang oleh neh sing ganteng. Amin, aja ganteng tok, Gus. Ya yo sing beneh. Sing sugih. Heeh. Wah. Yo, konsepe piye iki? Jeluk sugih barang, Mak, Mak. Budrek aku. Wong kene seneng benar duwe. Dipangan ganteng to ya dipangan rondo iki. Heeh. Mare sing biyen ganteng lho kuwi ya. Rodok lumayan ganteng tapi ya disikat. Wo ya elek. Yo barang ora dadi tekmu kok nyelek. Nyo dolare 20 dolar. Alhamdulillah. Heeh. Iki duwite rupiah piro wae sing guru penake? Rodoke, Gus. Rodoke. Iki masalah yo ya tempe aku lho, Gus. Weh, lah anak iso dipromosi barang. Ji. Loro telu wah iki anake akeh lho tapi iki Gus aku mantuk Gus piro iki wis sembuh kabeh mah duwite negara piye kok kira duitku ra nek serine piye wong iki wis nek ngeki wong-wong kuwi ya paling mbuh 700 apa piro iki alhamdulillah matur suwun sanget Gus nggih. Mungkin kita paringi sehat. Bodo-bodo. Panjang umur. Amin. Mungkin kini yang sehat kuat. Amin. Entuk emas yang anyar. Gae, amin. Yang umurnya berapa bu? 36. Si 6 noe rabionel bu. Segus. Boleh sing sugih kui. Yuk peh. Yuk tapi jangan yuk kudu meni. Yuk dungane mawon Gus. Ah, wis muga entuk sing sugih bener. Nggih, sugih bener. Yo. Oh, wong wedok-wedoke demen sugih ngono iki. Ayo panjenengan skincare yo tuku.